Pinangane pamurta saking Mbak Oksin nggih nyone worong Mas. Worong apa warang Mbak? Worong nggih. Oke, spesial ke Mama Yati, Mbak Yati Rati, Mbak Vindi, Mbak Sasa, Mbak Rizka, Mas Wangkinton, Mas Rio Bayu, Pak Joko Purnomo, Bu Mas Riah, Mbak Eka Doaul. Oke, Pak Anas, Mas Faisal, Sugeng Rawuh. Oke, Mbak Linda, Sobat-sobat Dewi Asal Banyuwangi, Rosalina David Galeri. Oke, gue Mbak Oksin, ya spesial. Oh iya. Syarate nono hangkurya wis jangkep son cawi-cawi si karimon sajangkan maneh ison bocori kosane. Oke Mas Kembur, selamat